Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga kowe malek wesi mung suwe ya wesi iki Kyai CB mripate Suryakon wah kacau ganti pelek ha iya peleke kaya ngono kok Tripala Dewa Narpati Dwinaris Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi Kakang Prabu piye kaget atiku bareng ora pangling iki rak patih Sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamuduk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kosik, para Sembadra, kosik, aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggonku pengin mboyong kelawan kowe ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Balewisma kelawan sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang raka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sakmangke saged paring daya kekuatan dhateng Sangya Parasata Kurawa. Arek ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Rak ngono to sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ae seneng ora jeneng mokal, jeneng bocah lah isih cilik, isih bayi. Nggih. Lah mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene barang mak plek-plek ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lak gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Samane ku senengane ngecek kali kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke ubune we gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, nggih ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra kowe ben diderekke patih Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wontene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu Lilanana tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Iya, kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kelawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedhela. Tak kudange anakku si Abimanyu. Kagiat risang kapirang ngurinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Bener Nger Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik karo aku karo Adipati Harya Sengkuni. Wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Lho. Ane ra. Banjur ngalup kaya ngono. Anu, Durna. Nggih, mboten, nggih, mboten. Kajeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula apik si Sembadra. Oh nggih, ngestaken dawuh. Piye Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo
Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawani anakmu aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahing aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku Ora Sembadra. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar Irawang tanpa sraba-sraba ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki sengit? Lho. Neni papan aku weruh Durna. Tanganku gatelan kutun jotosi cangkeme. Walah dalah. Nguku karepe dhewe. Tur dasare niatku mung bakal nungko tindake Kakang Mbok Wara Sembadra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok bareng lakune tindake karo Rasata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangartining Sata Kurawa mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kartomarma ora mbalekke Kakang Mbok Wara Sembadra karo anakku lanang Abimanyu. Aja takon tak babati gamanmu. Wah, gugu karepe dhewe. Sugal ucapmu babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora meneh dalan karo para sata kula tebak dadamune marganing patimu. Singolena prateng lalis karo marmo.
Gatotkaca ngamuk. Ayo, Kurawa arep gendak Sikara karo Bibi Warasembadra. Katon banget nggone bakal mboyong Bibi Warasembadra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke. Adikku Abimanyu ora mbok balekke. Tak pecahi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durmagati ora mbalekke adikku lanang. Apa kelakon Kurawa keduga nandhingi kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal. Cabal Gatotkaca. Ora duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Walacembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Walacembadra lan anake ya kuwi Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa, yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ora? Ora gelem balik amuk Kurawa. Gatotkaca cabal, cabal Gatot. Gatotkaca arep kowe otot kawat babi anu balung wesi ning kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalahke pusakane Harya Citraksi. Kowe malek wesi mungsuhe ya wesi iki Kiai CB. Lele nompange ndawu tabrak. Wesi mungsu wesi asu anu ambiar sirahmu kecelakaan kok. Aku dadi bane montormu dadi angka 8. Jit. Gagaruta. Aduh. Aduh. Tangi nek ora apa-apa. Ono. Wah. Re kane. Re kane. Gatotkaca niku apa kondange oli Otot kakung kawat. Otot kawat balung wesi. Heeh. Nika satriya gawean Susuralaya. Heeh. Kabeh awake diganti wesi. Ha iya. Otot kawat balung wesi. Susum gegala. Mripate Suryakanta. Ampleng dasmu lho. Lha kula ngomong apa? Mripate Suryakanta. Tangane linggis, drijine gunting. Heeh. Dramaan pacul. Ah iya. Bokonge drim. Uyuhe wedang kopi. Terus Re-rekane ajeng kula tandingi nganggo wesi padha wesi. ha iya. CB. Hmm. Kula gas, Man. Heeh.
Mlaku 180. CBP speedometer mung tekan 90. Kok mlaku 180 ki speedometere sapa? Pun kula koroki. Oh. Kakak burature kula ganti stum. Oh. Lah malah alon. Ning rasa. Heeh. Banter, Pak. Pun kula incem. Gatot Kaca kula tabrak sepe modar. Lah kok mabur. Sapa? Gatot Kaca. Kowe Entuk bok. Jedier lekar. Rusak, Man. Ah iya. Wah, kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleke kaya ngono kok. Niki pecah. Plentonge ilang. Heeh. Diganti mripat sampean, Pon. Prek. Dadak di poh. Montor gak diusung iki lho. Nek ra wong digdaya ora bakal kelakon. Lah dalah. Piye iki nek nganti kadenangan kaya mengkene nggih anak Prabu Baladewa. Kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa menika kados pundi lelampahanipun. Pamanarya wonten menapa? Kurawa bubar sar-saran. Nung sampuyang numbuk bentus pelajaripun enten apa? Sencaki kali Gatot Kaca ngamuk. Sumerep menawi ingkang ngrayipun Dewara Sembadra melampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to wah jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Prakuta. Wonten dawuh Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kowe nek dinten kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo garwa tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos-atos diwaya. Anggro sesumbar Lindhu bumi kuncing kumalu dukuntur ketup lumembak penyukang kumambang Gatot Kaca wonten timbalan Bu Setyaki wonten timbalan kula Prabu sing ngakon kowe ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasahi kaprawilan. Gembelo sirahmu gleleng pancamu dume kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Suralaya. Terus sapa-sapa arep coba, saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuwatos ora sing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian Parasata Kurawa. Monggo ingkang gadah niat boyong Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng paduka Kanjeng Prabu nanging sareng Parasata Kurawa. Gatot Kaca wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepmu. Nek luput piye? Apa ora mirah-mirahke karo awakmu dhewe? Niki.
Barengipun Kyai Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu ra ketang sedhela. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para Rata Kurawa dene aku nggendhong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ora nggendhong karo Abimanyu doh nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresna karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, iya. Prayudara mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Sedaya kedah wonten buktinipun. Sedaya kedah wonten buktinipun. Setyaki wonten dawuh. Kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padake aku ora krungu ya. Kowe mbudheki wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang? Nggih pitados. Nek do percaya minggir. Ayo bali. Bali ning Gorawati rasa tetek melu-melu perkara iki. Nggih, ngestaken dawuh. Bali. Napa ngestaken dawuh. Setyaki bali. Nggih, kula badhe tenguk-tenguk wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iki ngestaken dawuh. Ayo do bali. Yo iki ngestaken dawuh. Ayo guys. Bolo Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira Pragoto wonten dawuh sak gedhagan iki aja cengengesan nggih. Mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh nggih. Barengipun Abimanyu wis mbok gendhong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Nggih. Kuwi menyang Walas. Terus kebarengipun kowe menyang Walas. Iki sawise tekan Ngalas Pragoto wonten dawuh aku kuwi duwe pusaka ning kok ora ana wrangkane pusakaku iki golekno wrangka Pragoto pusakaku iki golekno wrangka sing pantes wrangka sing trep kelawan pusaka iki ya curiga iki yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura Pragoto. Ing batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa parandening mangke patih Pragoto datal wantun andha keparengipun nggih Sanata Prabu Baladewa. Goreh orongeh penggali rekana patih Pragoto paran marga ngarsa linambahan. Lon-lonan nyandak punang curiga ingkang denasta dening Sanata Prabu Baladewa. Tiwah semere saking ngajanganipun Mata Mandura Prabu Baladewa. Lumampah manjing wana dupi wis tebih saking Nata Mandura.
Gero-gero penangise Sang Pragata nganti kaya bocah cilik. Inggih, sinuwun.